Walah bar kok kamar mandi, lah kok senenge ora jamak. Aku diungkli-ungkli digendong-gendong diambungi karo mbahku. Lah ngopo? Putuku saiki nek suksese ora jamak, ya Allah suksese putuku. Atase kamar mandi kok iso angger lawange dibuka lampune otomatis mekan dhewe. Gek njero atis adem banget dipasang AC. Putuku wis sugih, aku terus bingung. Mosok kamar mandiku ngono, aku ngono. Bareng tak tutke, ayo mbah ning kamar mandi neh ayo. Lah kok jebule nguyon ning jero kulkas lho mbah kuwi. Table and peanut sauce. Vegetable ki anu sayur-sayuran. Yes. And peanut sauce. peanut sauce ki opo neh? Oh saus kacang. Yes. Peanut iki kacang ya, peanut Sing sauce. apa Saus nama becel. Gusti Allah, gur muni pecel. Heeh, muni sego pecel emang genah kan mau. Monggo buka saka kendang, Mas. Ya, Joko melarat sing dijaluk Mas Gareng Jajak. Ya, ya. Monggo, yuk, Baras. Yuk, orang gono, yuk lagune ya. Oh, Mas. Sak pangerten kuno ya gareng ki nak pirang-pirang ya ana gareng Semarang, gareng asli ana gareng Talalat dan lain sebagainya. Ning sak pangertenku sing paling sering gari-gari iki sowan ning Ponorogo ya gareng Jajak iki. Oh ngono wingi saka Ngadisanan terus rene Sumben iki ning Randu. Wah laris tenan kowe ning Ponorogo le Reng. Terah tak gawe laris kok, Pak. Wah. Kowe sama gawe laris. Lah tak rego 750 kok. Wah. Tenan ya kuwi insyaallah tak sembadani wong ki sing digugu lak tembunge. Ya kuwi engko bukaan amplopme isine mesti 750. Ya kuwi nek omongane wong liya, wong iki omongan dagelan mosok ya digugu. Wedi. Ya ora wedi wong mosok kene kon. Ning nuwun sewu Pake. Apa? King napa ki mau tak pilih lagune Joko Melarat. Lah, kuwi sing arep takokne. Monggo biasane serampat biasanya perahu layar kok ki mau njaluk Joko Melarat ki karepmu piye? Ngelingi lakon sing tak lakoni ning Balong mriki. Oh, wis tau rene to? Aku mbiyen ape entuk piyai Balong gak sida kok, Pak. Weh, kowe kok perlu dadi?
Apa entuk piyai Balong gak sida, peh aku Joko Melarat. Ngono. Apa entuk bucarik ngono kok. Bos gabah. Biyen pethuke ning tengah sawah kono nuku gabah aku pas nyuluh kodhok. Ning estu niki wau senajan tembang lagu dolanan, nek diolah dadi tembang-tembang sing religi ya ana teges lan maknane. Iso gelar kudu iso gulung karepmu piye? Diganti lirike ben nganggo tembung sing endah pamrih nggo ngelingke para rawuh sing sami mirsani. Merga wayang kuwi tontonan, tuntunan ana tatanane. Lah rak ngono to, Pak. Ah ya. Banyo ya mayor, guyon ya guyon, nek ya kudu ana inti sarine. Lho nggih, nggih. Aja mung waton guyon ning guyon sing nganggo waton. Jajal tak pengen krungu. Momo jiji kabeh para umat aja lali salat 5 wektu aja nganti telat kewajiban ayo bareng di rumah maratandani lamun manungsa sing taat ayo para kanca kudu eling lan waspada urip ana donya ora langgeng ora sampurna kebak luput lan kebak dedosa mula kanca ayo njaluk pangapura gong gedhe Mas. Lah ngantuk bocah malah. Oh nguyuh ya apa-apa. Ya Allah, kula nyuwun pangapura sekathahing dosa kawula. Dosanipun tiyang sepuh kula lan dosanipun sedaya manungsa. Ya Allah, kula mboten pantes ing swarga. Nanging kula mboten kiyat ing neraka mula Gusti kula nyuwun pangapura kathahing lepat lan dosa kawula. Wah, ya. Ngono Pak. Religi ya. Religi disesuaikan kita pentas di mana. Lagi ana ing Balong kene nek religine kuat agamane bakoh. Nggih estu kok ae. Kenek nggih contoh kenek nggih tulodo nyambut gawe oleh ning yo ngibadahe ora keri. Iki lho warga ana ing Balong. Mun nek ora percaya piyai kene agamane kuat, kowe jam 3 sore no dolan rene masjid langgar kok adzan. Allahu Akbar Allahu Akbar. Wong Balong langsung grutuk-grutuk neng sawah reng. Tenang. Kok teng Saben to Pak? Neng sawah ngampiri kancane. Ngampiri ayo Kang kalau ditimbali karo Gusti Allah. Nek nyambut gawe nandur pari garum luku oke oleh ning wayahe salat wayahe ngibadah yo ngibadah diculke pacule diculke arite ayo saiki jamaah bebarengan sik bar kuwi balik meneh ning sawah ngono lho reng Mas. Berarti nek krungu adzan salat alah ya gak bener lho kowe tak tapuk sisan aku ya anake kiai lho reng lah kiai koyo ngono piye to Pak lha piye krungu adzan kok terus salat no aduh ngono kok puntho kiai lha piye krungu adzan ya wudu sik to Pak. Lah kok langsung salat bar kok sawah lho kumo sing dirembuk. Oh iya. Ora reget kabeh ya wudu sik lagi salat. Oh iya, nek krungu adzan berarti wudu sik lagi salat. Ya urung mesti. Lah nek kok sawah pandut ya aja langsung wudu wijuk sik. Bisa. Lah wiso lagi wudu lagi salat. Ah iya. Ngono mosok yo gak paham putru kiai kok saka ya. Berarti nek krungu adzan wiso sik wudu lagi salat. Ya urung mesti. Lho kok ora mesti neh lho. Diniati sik nek niate ora pengen salat, ora ketemu nalar, niate sik nang jero ati, wah ayo adan ayo salat, wijik sik wudu lagi salat. Mosok gak paham. Oh berarti nek krungu adzan niat sik terus wijik utawa wiso wudu terus salat. Ya terserah bocah-bocah lah. Kok mbok oyak to Pak model jenengan kok so. Lah genahe piye kok ora? Wis muga-muga sedaya warga sehat nggih Bu. Tak dongakno kabeh sehat nggih. Tak dongakno kabeh sugih dhuwit. Pun, wis bakune gur sehat karo sugih dhuwit, Pak. Wong urip angger sehat sugih dhuwit penak. Oh. Aku
Aku gur sehat tok ora ndek dhuwit apa-apa gur mbayangno tok. Kok iso? Nek ora pengen mobil yo gur mbayangke, pengen motor gur mbayangke, aku kapan ndedit aku. Alhamdulillah ditimbali Kyai Ponorogo sesuk ndek dhuwit aku lenas. Lan duwe sesuk bayaran kok mbalongenan nggo apa? Tuku mobil lho, Pak. Wah. Mau bayaran gede ya. Wah, 750 ki nggih tuku mobil. Lho entuk telu niku. Kok iso 750 telu? Cilik-cilik nggo seret-seretan anakku kae. Wah, kayak mobil-mobilan ya celok-celok. Ane rak penting jenenge mobil dhisik S2 Pak niki gandeng Nggih. Swasana merti desa nggih Sedekah Bumi nggih. Nggih, nek cara kene basa desa utawa Anjing. nyadranan reng. Ora maido ibarate pakaian utawa rasukan utawa klambi nyatane saben dina dienggo setahun pisan diresiki kuwi ana lumrahe pamrih kanggo njaga kesehatan lan njaga apike desa. Muga-muga sak rampunge bersih desa senadyan tata lair kuwi resik desane ning tata batin resik atine kabeh warga masyarakate iso manunggal nyawiji amin Allahumma. Amin. Ngene iki iso diarani reuni Pak. Kok iso reuni? Re itu kembali, uni itu berkumpul. Ha-ha. Warga masyarakat Mbalong lan sak kanan kiringipun sing saben dinane do makarya nyambut gawe anut kabisane dewi-dewi, anut kesibukane dewi-dewi, bengi iki berkumpul menjadi satu untuk mempererat tali persaudaraan dan silaturahmi. Muga-muga silaturahmi iki dadi berkah tur barokah. Wah, kuwi artine reuni. Reuni Re kembali uni berkumpul. nek reformasi artinya apa reng? Re itu kembali, formasi itu tatanan. Oh. Jadi bengi iki panjenenganipun ingkang hamengkugati Bapak Lurah lan para masyarakat mengembalikan tatanan untuk lebih baik lagi. Nek wis apik ora usah golek liyane sok mben iki neh. Oh iya. Ngono lho Pak. Kuwi reformasi. Nek Reformasi. regenerasi. Re itu kembali, generasi itu melanjutkan. Jadi ayo kembali lanjutkan pembangunan di Balong bareng Pak Lurah, tepuk tangan untuk Pak Lurah. Iya. Kandhani ya. Kuwi lek re generasi. Generasi. Re iki kembali generasi iki. Melanjutkan itu loh. Ah iya. Nek re mason. Re mason. Re itu kembali, mason kuwi panas. Kok iso panas mason? Nek ra percaya leletno iso rudel panase mbuh. Jenengan yo riyane yo penak kok re mason jenengan. Sing meneng nganggo re kok. Jeneng alhamdulillah dasare wulan sing becik, wulan sing apik, bengi iki ayo diniati tirakatan lek-lekan wungon kanggo kamulyaning Desa Mbalong lan sak kanan kiringipun umume ing Kabupaten Ponorogo. Aku kelingan Yosura ngene iki Pak tahun kepungkur kuwi aku diparingi simbahku wujude kitab. Wah wayah sura kula tirakat gandeng tirakatku tutuk karo simbah le kowe wis pantes nampa kitab. Kitab apa kuwi? Kitab terjemahan 1000 mimpi. 1000 mimpi. Iya. Kuwi primban ya nok. Primban. Ah kemeruh. Piye iki lho hafal? Apa ya? Kitab 1000 mimpi. Apa kuwi? Lho nggo golek haka. Haka ki apa? Aduh, cah iki gur titip kok ora tau tuku. Walah nomor lah. Alah. Gua maksudnya kitab primbon kejawen. Oh iya. Isine kuwi ya bangsa donga-donga ben uripe iso lancar, iso ayem tentrem. Kuwi Pak. Kuwi mbiyen aku ana maca kuwi isine kuwi jroning kitab kuwi Japa Mantra Rajah Kala Jengking. Kala Cakra. Rajah Kala Cakra. Isine piye? Ya kuwi kanggo kesempurnaaning urip. Lah ndelah aku tak apalke kuwi sing rajah kuwi khusus nggo perobatan, nggo nambani wong-wong ngono kuwi ya enek. Terus khusus neh sing dienggo transfer perasaan ya enek. Ngono kuwi jenengan gung paham gung. Urung Pak, ora ngerti aku. Contoh. Contone piye? Jenengan tahu ngerti Monas Jakarta? Monas ngerti? Tahu ngerti nggih? Tahu. Kula kuwi iso transfer ilmu kuning jenengan. Jenengan gur merem karo maca Fatihah sing kusuk, engko koyok-koyok jenengan iki wis ning Monas. Weh. Ampuh kuwi Rajah Kala Cakra kok. Weh, kuwi tenan lho. Perlu lho, buktake lho. Jenengan sedekap. Cakep. Maca Fatihah merem. Ning fokus lho nggih. Ya. Fatihah tak dungani kok kene ben iso jenengan ngrasake ning Monas. Solo salam solo sukato. Pun krasa dereng teng Monas. Urung Urung. Wah, jenengan gak fokus. Baleni kok Pak sing fokus aja mikir utang mawon. Fokus. Iya.
Bismillah. Solo salam solo. Pun krasa? Heeh, wis. Mosok krasa, Pak? Krasa. Oh, ora mungkin, Pak. Krasa. Wong atase melek gak ketok Monas, mosok merem iso ketok Monas. Matamu. Aneh. Digugu kok, Mas. Lho melek kok kene ora ketok Monas, mosok merem iso ketok lho. Aku nyegani kowe ya, Nyuk. Wong kowe diapusi yo manut lho. Iya. Ning esu kok, Pak. Ah. Aku karo piyai sepuh rada mangkel aku. Karo wong tuwa kok mangkel kuwi wong tuwa iki nggone ilmu, nggone Iya rama itu nek nggon kuwi ning Ah. mbahku dhewe. mbahmu dhewe. Mbahku rak yo. Ning aja digebyawya wong tuwa kabeh lho. Ora Lah kowe ngelek-ngelek mbahmu ora apa-apa, mbahmu dhewe ngopo mbahmu? Ki mbahku dhewe. Piyane rada sepuh yo meh 74 ya. Ah. Dolan nggonku dasare suwe ra dolan pengen tilik buyute. Ah. Bareng gandeng piyai sepuh lagi linggih 2 menit ngono tekok kamar mandi ngendi lek kudu pipis. Yo piyai sepuh aku yo rama itu. Iya, Go iya. wingking yo aku nang buyute anak-anak niku. Ah, ya. Walah bar kok kamar mandi lah kok suwenenge ora jamak. Oh, Aku diungkli-ungkli digendong-gendong diambungi karo mbahku. Lah ngopo? Putuku saiki nek suksese ora jamak. Ya Allah suksese putuku. Atase kamar mandi kok iso angger lawange dibuka lampune otomatis mekan dhewe. Gek njero atis adem banget dipasang AC. Putuku wis sugih. Aku terus bingung. Mosok kamar mandiku ngono aku ngono. Bareng tak tutke, ayo Mbah ning kamar mandi neh ayo. Lah kok jebule nguyone njero kulkas to Mbah kuwi. Ya kok angger lawange dibuka lampune murup jare njero atis mbak ngeleng nguyuh njero kulkas. Wah, dadi es uyuh no kuwi. Ya luwung lah kena nggo seger-segeran. Ning ya arep piye nyatane wong kuno mbiyen niku do tirakat. Kula nate dituturi simbah-simbah mbiyen. Heeh. Keneng apa mbah-mbah mbiyen kuwi kok do tirakat. Umpama jaman saiki ngono, mbah-mbah mbiyen kuwi le tirakat ibarate kaya wong tumbas kuota, Pak. Weh. Kuota internet. Ibarate kaya wong tuku kuota. Wong tuwa mbiyen tirakat ibarate tuku kuota internet. Kok iso? Besok dititipke anak putune ben dienggo internetan. Oh. Umpamane ngoten niku nyatane mbah-mbah biyen do tirakat dititipke nggo anak putune saiki anak putune do mulya jenengan Bapak Ibu Irian do tirakat to Ya. lah niku bake tirakat kuwi tuku kuota internet dinggo jenengan saiki nyatane jenengan iso internetan bebas tanpa tuku tirakat. Oh, Ngono lho, mula sok ben jenengan ya kudu tirakat nggo nukokke kuota anak putune. Oh. Kuwi wong Jawa mbiyen hebate teng mriku. Iya. Kaya mbahku dhewe yo ngono kuwi, Pak. Mbahmu piye? Mbah kuwi kenceng tirakate. Heeh. Mbah lanang kuwi angger sura ngeten iki tirakat kungkum teng kedung. Heeh. Kuwi rambute ora teles. Wah. Sik to, kungkum kok rambut ora teles. Wah, kandhani mbah lanang jos, kungkum teng kedung rambute ora teles. Kok iso? Gundul. Iki coba. Coba gundul. Lah iya lanjutan tak takok, Mas. Wis tak rungokne tenanan ya. Nggih, alhamdulillah saged sambang silaturahmi. Donga Mas Jareng. Dalem Kangge para bini sepuh, adi sepuh, kanggo para Karang Taruna, Karang Taruni gitu. nggih, nggih. Para tokoh-tokoh masyarakat, perangkating desa jelas, lembaga desa jelas, Nggih. kepala desa juga jelas. Ditungakne sedaya kemawon. Ayo ditungakne sing pinter. Ngoke nembang bar iki. Lah ya tak dongake pun kok. Endi? Muga-muga sedaya sehat nggih Bu, Pak. Amin. Muga-muga sedaya sugih dhuwit nggih Bu, Pak. Nggih. Pun iku ya wis cukup, Pak. Oh, Wong iya. penting sehat sugih dhuwit rampung to, Pak. Goblok ora apa-apa penting sugih dhuwit ya. Lah goblok ora nomor 21, penting sugih dhuwit. Pinter ora ndek dhuwit ya gur nyambut gawe. Wes saiki Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oke. Diaturi jumeneng ya. Nggih, Ayo. sendika. Ayo Mbak Elisa, mari berdiri. Yuk, kaya ngomong menghibur masyarakat Balong Ponorogo. Yuk. Boy. Thank you.
Malam hari ini juga dihadiri Mas Gareng karo Mbak Elisa, Bapak Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat dan Desa Kabupaten Ponorogo Kirawo. Matur suwun. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Iki wong nggih diwakili Apa? Wakatib Hilda. Wakati Bildaya apa? Ih, Goren to? Yurin Wakatib Hilda. Apa kuwi artinya? Wakil Keamanan dan Ketertiban Penitipan Mobil dan Sepeda. Goren ini kan sore kok. Bagaimana Mbak Elisa kabarnya? Luar biasa. Saestu kula remen sanget. Nggih, sugeng dalu sedaya mawon. Good night everybody. Nganggo bahasa Inggris barang. Aku soalnya mau kecelik. Kecelik, maksudnya kecilik ngapa Mbak Eli? Because aku tadi dari Together Market, you know. Together Market. Together. Ngerti toh kowe? Aduh mumet jasku. Itu Together Market itu deket aja di sini, kono kuwi. Oh. Market itu pasar. Together itu ngumpul. Pasar ngumpul. Sak bahagiamu. Sekok ono aku tak goleki neng di wong-wong tiang-tiang menika wonten pundi kula pados kok mboten wonten tiang jebulane tumplek blek ono kene Mas Gar. Tumplek blek. Yo. Tumplek blek. Yes. Jadi aku mau neng kono mencari sebuah makanan khas ya. Makanan khas. Rice jegok rice gegok. Gegok, pokoknya itu sego sing koyo botok gitu, ada sama the rice and vegetable with peanut sauce ya. Duh, paham nggak? Biasanya sing keritingin nggon rambut lho Pak. Aku krungu omongan kene kok kupingku melu keriting to Mas aku. Sego itu vegetable and peanut sauce. Vegetable ki anu sayur-sayuran. Yes. And peanut sauce. Peanut sauce ki opo neh? Oh saus kacang, Yes. peanut iki kacang, yo peanut Sego saus. apa Saus. nama pecel. Gusti Allah, gur muni pecel. Omongnya sego pecel malah genah kan mau. Gurak muni sego pecel kok vegetable peanut sauce. Iya, karang piye aku kan juga mencerna ngeling-ngeling gitu loh. Oh, berarti pinter bahasa Inggris. Mencerna yo lumayan. Lah S3 kok masane bahasa Inggris dipangan. Makanya neng kene kan mencari opo sing otentik seko kono. Lagu Inggris. Lagu Inggris yo iso. Contoh. Ya misalnya L is all the way you look to me. Kuwi wong kene mbok duwe lagu ngono iki gak mudeng. Oh, kemudian. Enek lagu Inggris sing wong kene mudeng kabeh. Apa? Enek contoh ya iki. Contoh. Engko nek mesti mudeng. Yeah. Happy birthday to you. Loh, dong berarti do mudeng. Inggris kuwi yo an. Ceto Inggris. Timbang vegetable and peanut sauce. Ya kuwi. Gerak muni pecel lho kok Lah ya kuwi sing marake aku apa golek pedogong kuwi mau kan. I want vegetable and peanut sauce and rice please. Yes. Bar kuwi walah pecel to jebulane jenenge sego pecel. Sego pecel. Lagi ketemu. Nek kene kan kudu banget sego pecel, sate. Sate Ponorogo ki kuntang tekan ngendi-ngendi lho. Rogo. Nggih. Dawet. Es dawet. Dawet jabung. Dawet jabung. Oh iya. Kuwi. Krungu kok cawet jagung. De. Ben. Pancen ilate dudu ilate wong Jawa, Reng. Ilate wong Sulawesi ya di maklumi lek omongan karo Elisa ki ya kudu dicerna lho dhisik. Yo alun-alun lah. Alun-alun. Lah mau rene apa ora nganggo Google Map apa, Sa? Pakai. Kok bingung tekan pasar? Iya kan aku mencari makanan, golek people ini loh. Orang-orang kok ora ono jebulane kabeh tumplek black wonten balong. Dadi Mbak Elisa mau saka Yogya ngemep. Terus ning warung goleki wong-wong jebule sepi gak enek wong. Ning peken. Peken. Pasar ki peken. Heeh. Peken. Oh ning peken ora enek wong. Jebule dong Sego yo melumpuk ning balong. Iki aku gumun sekali.
Margane kok iso kabeh do membudaya ngono kaya ngene. Nuwun sewu Pak Dalang. Kula tak pamit mantuk pripun? Ngopo? Aku sesuk jek nyambut gawe. Lah ngopo to? Timbang stres ning kene mikir omongane bocah iki. Ya ora apa-apa belan-belan. Ya ora maido dasaripun dudu piyai asli keturunan Jawa, Iya. ning melu ngleluri, melu belajar basa Jawa, mula perlu diapresiasi ning ya kudu karo dituntun alon-alon. Oh iya. Alon-alon. Lah dasare iki mboten Supaya asli piyai Jawa to, Pak. Ah, iya. Ini kan piyai tebih saka manca luar pulau ya, Nok ya. Monco pulau. Aslinya Kauman ya. Kauman? Kauman itu deket sini. Iya. Udah. Oh, lah ngendi? Seko toli-toli. Wis perso. Saka ngendi? Toli-toli. Pak Lurah pun nate ngertos. Ngertos. Ngendi mau? Toli-toli. Pak Lurah pun nate ngertos. Oh, dereng ibu. Oh, ibu pun nate mriko, ibu. Kok ibu pun nate mriki? Toli-toli iki daerah. Kuwi kecamatan apa desa, Sa? Daerah. Oh, Dek. Iya, daerah besar lah. Oh, Oh. Seso dolan rono. Oh, nek dolan rono piye carane numpak apa? Numpak pesawat no. Oh, Nek no. motor mabur. Oh, motor mabur. Iya. Upama aku arep dolan ning daleme jenengan. Ya nek pengen dari sini ya kira-kira seko Surabaya. Surabaya, Juanda. Surabaya, Yo. Jiwondo. Munggah. Mubak mabur, mubar lagi. Mabur. Mabur kok mubar. Medon dulu transit balik papan. Mabur lagi, mudun di Palu. Ah, gak sido. Ngopo? Mudar no Pak aku. Lho kok iso? Lah mudun terus di Palu ki. Masuk genahno sawi, Sa. Ora cetok. Mulane Gareng desa kali goblok ngono. Dolano sing adoh, ngopio sing kentel. Kental. Wah, iki kental iki piye iki? Supaya ngerto ngerti ngendi. Numpak pesawat saka Juanda Surabaya. Enggak. Medun ning balik Balik papan papan dulu transit transit. dulu, munggah mele Terus medun di Palu. di Palu. Ya moh. Wong sesuk jek mikir setoran kok dadak di Palu. Ya nek Palune cilik, ha nek Palune gedhi ora gepeng kok aku. Ya rada gedi. Bagi daerah ya Mas, ibu kota provinsi. Oh, ibu kota provinsi Iya. namane Palu, Oh. Sulawesi Tengah. Nek teko Sulawesi Tengah ning Palu. Di Palu. Di Palu. Jalur darat aja. Oh. Munggah pun kopi, Bun kopi. mudun Toboli. Mudun doboli. Mosok wong lanang enek sing doboli. Ya ora lah nara wedok mudune tuh Toboli. Ya gak dorono gak apa-apa aku. Iya kenapa enggak Sidorono? Timbang doboli. Wong Daerah kok. ning kono ki lahir di Palu, mangan di Palu. Nah, Adus di Palu ning kono kok. Oh yo meh kaya nggonku, Pak. Ngopo? Nggon kuwi jam 10 bengi nek nguyuh dicekel kok. Weh. Apa darurat, Dik? Wah, Gawat desamu. wah yo ora perkara gawat, banding aku penasaran tak tiliki. Aku jam 10 bengi nguyuh gak tak cekel malah kecer nurut-nurut. Yo itu gawe di Palu kuwi mau kok iso. nggih sowan wonten mriki yang Nggih. aku suku londerek memuji. Ya dongane piye? Sedoyo, corone yo sedulur dhewe nek Oh, iya. dulur-dulur Ponorogo, binaringan sehat sedoyo, panjang yuswa. Amin. Ingkang paken saged binaringan rejeki ingkang lumintu. Sedoyo, petani saged tanemanipun saged sae. Wis hop. Pedogong-pedogong Wis. saged pajeng. Hop. Perdagangan Wis. Leh mundungo gak diamini. Lah, Wong kene gak mudeng ngomonganmu. Lah piye aku kudu ngomong piye? Rezeki. Rezeki. Ya muga-muga pedagange piye mau? Binaringan pajeng. Pajeng. Ya. Daganganipun. Lah muni pajeng. Sak bahagiamu. Iki ngobat angel lho, Reng. Elisa ki lek kon muni mandap ngajengan. Lah muni piye aja? Piye? Mandap Ngajengan. mandap ngajengan. Heeh, iya. Ngajengan. Eh? Ngajengan. Sedoyo. Seto. Gini loh, yang depan kan. Nek ngendi kok sing Ngajeng. cetha? Mandap ngajengan. Mandap ngajengan. Eh. Ingkang kita niku wonten ngajengan para warga masyarakat. Menika ingkang wonten ngajengan bapak-bapak ibu-ibu lan ingkang wingking sugeng lenggah sugeng mirang ngetaken sugeng hamriksani wonten ngajengan maupun wingking. Kowe iki aja ngrasani dalange. Napa? Mula gak sida munggah kaji Lah ngopo? ngajengan. Kita
Mbak Dalang nggak di ngajengan. Iya. Menika mungguraken. Lah iya kan tetep di ngajeng to. Iya, iya. Kok nratap to rasane atiku. Ya caos panglipur Mas Gareng. Nggih. Nggih sendika. Soale setetek mboko setetek sing penting sedoyon menika saged lancar. Ya pesan-pesan pewayangan lakon yo hiburan. Setitik. Ya, setetek. Setitik mboko setitik. Lah setitik mboko setitik. Wis nyamari cah iki nyamari tenan. Iki nek gak dikencengi wah Kowe iki kok ngajari aku basa Jawa, kowe mundeng basa Jawa. Lho basa Jawa pakan aku bendina to Dik. Lho kok Enggak, nyepel ya. kelek aku to. Aku seprono seprene belajar basa Jawa aku wis pinter. Nek kowe encen iso basa Jawa jawaben pertanyaanku. Pertanyaanmu bakal tak jawab. Kalau satu basa Jawanya apa? Setunggal, Setunggal bener. Dua, kalih, tiga, telu, tiga anu apa? Tiga. go. Tujuh. Tujuh pitu. Oke. 12. Kalih welas. Oke. Sekarang 4 yang cacahnya ada 7. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Basa Jawane apa? Sekawan. Jare pinter basa Jawa. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Basa Jawane apa? Lah ya sekawan. Salah. Patang yuto, patang atus, patang puluh, papat ewu, patang atus, patang puluh papat. Kowe kalah karo wong Sulawesi lho. Ayo, muni wong Jawa asli kowe jajal. Aku yo nyoba mikir yo angel kok. Aku yo nyoba mikir. Angel. Mikir kok. Papat nek ping 7 mu piye? 4 yuta, 440.444. Kowe nyontek aku kowe. Oh iya, pinter cah iki. Kandhane aku. Oh, basa Jawane acak lancar cah iki. Takoni ya Ono tak jare apa. Jawane pinter. Lanjutkan. Ya. Menawi wonten pamundutan, Pak. Napa? Enten sing nyuwun teng jenengan mboten? Wonten menika dari Pak Trimo menika hadir nganjuk minta podang kuning biasanipun dari Pak Prastoso Wonogiri menika wonten pamundutan Caping Gunung. Terus wau nggih wonten sesi deman. Saking wingking wau panitia. Nggih. Nun sewu, Pak Lurah ngersake napa Pak Lurah? Nah. Pripun? Bojo loro. Heeh. Pak Lurah tuh udah ada lagunya sendiri. Apa Udah lagu? diciptakan zaman Narto Sabdo. Apa kuwi? Sumadi kalaning tanggal 17. Mosok Pak Lurah ngersake lagu 17 Agustus. Ora sumati, kaya dumati. Oh ya. Oh, Yono iki. Lambemu sasa. Suami. Iwas aku ngrungokne tenan. Berarti Pak Lurah kene iki kenal karo Pak Narto Sabdo. Lagune sing gawe Pak Narto Sabdo. Sumati kalaning tangga. Wi dumati. Oke. Bocah iki sembrono tenan suwe-suwe. Oh alah, Ora kena Sumadi sembranan. pangapunten nggih. Bercondo nggih mawon nggih. bercanda. Bercanda kok bercondo kuwi. Nggih. Pripun Pak Kangko? Nggih. Niki nggih wonten sing nyuwun anu niki wau nyuwun lelagon kanca tani. Konco tani. Amargi masyarakat mriki kebanyakan nggih wonten pertanian. Kula didongakne tandurane ngembaka, Amin. hasile iso murakapi adoh saka hama tikus, hama wereng lan liya-liyane. Amin. Men tandurane iso kanggo srana kehidupane sejahtera para warga masyarakat wonten ing Balong. Nggih. Pamit dipun bawani pripun Mbak Elisa? Siap. Kanca tani nggih. Siap. Kangge kanca tani mungkin dipun garap campur sari menika nggih wonten campur sarinipun. Oke. Nong nggak coba. Ya. Mungkin sik ngaturi para-para Pak Lurah dan rekan-rekan diaturi tindak panggung melakukan sakebiaran. Siap. Saged tindak panjenengan Ya. salira. Kanca tani diutamakan. Nggih, monggo. Ayo. Sa. Nganggo bawa mboten. Nggih no. Oh iya. Gen ketok suaramu, cah Sulawesi ning iso bawa. Ya. Iso nembang. Ya. Wah, luar biasa. Yuk, jos tenan. Cah Palu lho kuwi. Cah Palu lho. Lahir di Palu. Lah di Palu ya apik ngene ndane ndek ben gak di Palu ya apa ya Pak ya. Lah iya. Oh ya ngerti aku. Layak kok kono enek sing rodok beda bae mbiyen kuwi di Palu kok. Iya. Apa sing di Palu?
Nggon sikil, nggon Sing sikil. beda apa? Nggon sikil. Tak genahke. Sikil iki lho drijine dawa ndek. Iya, tujune. Iya. Insyaallah nyambut gawe dadi petani, waton ditekuni dadi bondo sing barokah. Amin. Nggih. Ya. Mas Gareng anjing nyobi mboten. Oh mboten sang. Kok ndak piyai kene do kaget. Lah ngopo? Suaraku ya apike ora umum. Tenan cukup to. Oh, lah, Jare ora usah. dalam. Kok kono minder kok. Ora. Ya. Sinabang jering gale Nonanung parini katon subur hanya nengke ati Nonanung kalis ing sambe kula iku banyu wonku wit sing Gusti kawula kanca tani yakti saka guru negeri Kok kesa nonanung. Yo. uga benteng bangsa Ya. Luar biasa. Nah, kanca tani digarap campur sari, Mas. Ya, buka saka kibon. Ya. Kendangnya rada ngaplak. Ya, coba. Ayo Mbak Nisa diaturke kanca tani sedaya ing wonten ing Balong Ponorogo yuk. Ayo, Mas. seneng
Pikir padha. Ibote wate banter Mas. Ya. Setunggal tembang sampun kapinangkani wonten kanca tani dening adik wedok Mbak Elisa. Wah jane luar biasa tenan ya Pak ya. Heeh. Cobi Mas Gareng Mbak Elisa. Jawab. Ngaturi Pak Lurah, Pak Sumadi Esos, sinten ingkang dipun kanthi minggah panggung napa Pak Ketua DPRD Provinsi Jawa Timur? Ya. Oh Pak Kepala DPMD napa Ibu anggota DPRD Kabupaten Ponorogo. Monggo napa Pak Camat diaturi tindak panggung sepon musik Mas. Ya. Nggih. Monggo Pak. Sinten ingkang dipun aturi tindak panggung? Oh, ngono heeh. Ya. Nyanyi bareng-bareng. Monggo. Yo, sepon musik, musiknya Indonesia. Monggo Pak Lurah dipandegani Pak Lurah. Ayo. Yo, sepon dipun Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalu sedaya kemawon boten saged lo sebat setunggal boko setunggal. Nggih. Nggih, wabil khusus Mas Kang. Nggih. Mas Kanko. Nggih Mas Kangko. Oh Mas Kanko. Nggih. Nggih, Mas Wadrat lek ngaten. Nggih. Dados ingkang sepindah ngaturaken pangapunten sak ageng-agengipun bilih Bunda Lesdarita. Dalu menika rencanane nggih badhe dateng mriki. Nggih. Tapi niku sampai jam 8 tasih rapat kalih tim anggaran dados mboten saged tindak mriki. Baik nggih. Kula nggih diundang nggih makili pindah mboten kemawon. Oh, ngaten. Sing jelas mugi dongane panjenengan sedaya nggih Mas Kang, nggih Mas Gareng sedaya kemawon Mbak Elisa kabeh dongane kesae. Amin. Kursae sae kabeh. Mugi-mugi Pak Kepala Desa donga menika. Mugi jenengan piranti lancar sedaya Kayak tahun ngarep iso nanggap wayang neh ora urunan rek yo ngono. Nggih. Nggih ngoten to. Aku ngerti karepe Mas Kang mang yo ngono kuwi. Tapi kan yo mboten saged kula dijabare piyambak. Mboten wicaksana lek kula mengke badhe nyanyi wong kuwabe yo pinter nyanyi. Nggih masyarakat itu sing delok sanes kula. Sing delok nggih Mas Gareng, panjenengan wayange tapi sanes
Mas Kang niku reboyok etok mboten saged. Nggih. Sing jelas kula titip dumateng sedaya warga, Pak Kepala Desa, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Neramil. Mboten namung warga wonten ing Balong mawon, tapi sedaya sing rawuh lan sing wonten griya. Bilih insyaallah kangge nenggo aturan ingkang gumathok 2026 mboten wonten pilihan lurah. Nggih. 26 mboten wonten, insyaallah mengke kagelar pilihan kepala desa menika benjing wonten taun 2017 wulane Mei. Oh nggih. Insyaallah tanggale lek ora rubah mengke selawe Mei insyaallah. Serentak nggih Pak niku. Insyaallah serentak Oh, nggih. 263 niki Mas Kang niki mangke. Oh nggih, siap. Kula suwun Bapak Ibu sederek kula sedaya, monggo dipetani saiki sapa to sing patut sing cakap mimpin desane panjenengan. Lek iso ke pilihan iku kur nggih nglegalne mawon lek iso. Ra ngono Pak Lurah ya. Nggih. Cocok ora Pak Lurah lek. Lek iso kur nglegalne mawon dadi sak bare pilihan iku mboten wonten sing rasa dengki, lok-lokan, cengkrah mboten wonten. Tapi sedaya niku mawon kula wangsulaken dhateng panjenengan sedaya. Masalah pilihan wong niku mesti dhewe-dhewe. Ngoten kemawon ingkang saged kula aturaken. Lek jane iki lek nyanyi ke ya ora pati iso. Tapi lek nyawer tak cepake misale kur nyawer tenan. Sarang-sarang Pak, mengkali Mbak Elisa napa kali Waranggono. Waranggono lho. Nggih. Lek dalu menika kabeh kan kekontrakan to, Pak. Nggih Mas Kang ya. Napa? Kabeh kontrakan to, Pak. Nggih lek ngono dikawene kontrak lek ngono ya. Wah, kawin kontrak lho. Kawin kontrak sendika. Niki badhe duet kali Mbak Elisa napa kalih Waranggono gawanipun Pak Kang. 6 11 12. Ganti ya. Ganti sing kawin kontrak. Pokoke nggo iki lek kesum iku. Nggih, sinten ingkang pun piji. Nggih. Sing apa sinten? Nah, Sing apa sinten? Ayo. Wiwi apa? Iso kabeh? Oh iya, heeh. Nah, yo monggo anu, kula pilih niki Pak, sinten kula nggih Pak? sembarang Nggih. pokoknya. Dan milih sing perawan apa rondo? Sing penting wedok ngene Mas. Lho pilih iki rondo nggih. Ayo Wiwi Irnawati saka Madiun. Nah, iki rondone di Jalaras Indonesia. Nggih. Pak Diwan menika jamur, Pak. Ampun sembarang wis. Pangapunten nggih para warga sedaya mbok bilih menika kirang sae mergane kula sanes penyanyi. Siap. Bedane ngoten niku wau. Lek penyanyi munggah panggung kuwi oleh, lek aku munggah panggung mesti kelong kan ngoten. Nggih, ayo Mas, kawin kontrak Mas. Yo diaturke. Monggo, yuk musik batas. Sami-sami. Matur sembah nuwun. Pak Lurah juga terima kasih, sukses selalu untuk kedepannya. Ya, amin. Wah, iki ana pamundur saka panitia ning sing nembangke kudu Mbak Elisa Orkarus. Nggih. Oh, ngono ah. Apa lagune iki? Mas saged nyampaikan punduhan lagon Mawar Kuning. Ingkang nembang Mbak Elisa kalian apa ki Banyuwangenan digarap gamelan Bali. Nggih. Saking Kruson dan panitia sedaya matur sembah nuwun. Mawar Kuning sing disuwun. Ya ya. Uga menika kathah sanget Mas Gareng sing monitor. Nggih, luar biasa. Saking Mas Tulus Cikarang uga transfer nyuwun lagon imbang ana katresnanku. Uga Pak Joko Pilang Kenceng Madiun ugi monitor. Ya, uga menika nderek nyimak Mas Kangko saking Kediri. Ya, Mas Joko Papar Kediri. Heeh. Uga saking Pak Ngadin Pondok Ungu Jakarta. Ya. Pilang Bangu Giwirejo, Bagor Nganjuk nggih. Nderek monitor. Nggih, Mbak nuwun. Bijang dalu pinangki wonten Nganjuk Kertosono. Ya, ya, diaturke ya siji mboko sawiji. Heeh. Ayo Mbak Elisa. Pamundur saka panitia diaturke diutamakan. Spesial panitia nggih. Nggih. Mawar kuning nggih. Mawar Kuning sing disuwun. Ya. Engko lagi Mbak Juwangenan garap gamelan Bali. Heeh. Ya, Mawar Kuninge monggo Pak panitia sedaya mawon sugeng midhangetaken sumantinipun Elisa Orkarus Alasu. Yuk dados. Ya.
Matur nuwun Mbak Elisa gen istirahat sebentar ya Mas Gareng. Ije Pak E. Ini kita mugi kangge jampi sayah para panitia luar biasa lek ngladeni awake dhewe sak kanca. Nggih. Wis nganteri wedang nganteri rokok Komplit Mbah luar biasa suguhan. Yo digebrak karo lagu cara Banyuwangenan ning balungane nganggo balungan Bali. Pamundhut saka panitia. Bu Dwi Wanda lawan Mbak Retno Congbe diaturi jumeneng. Lagune Loro Sesigar Banyuwangenan aransemen gamelan Bali. Oh ya diaturi jumeneng. Ya terus bariki terus ana Okwa ana Mayang Anjarsari. Oh ya ya coba kendangi Banyuwangen disiagakne Mas Gugu. Oh ya ya balungane sing sura sing seru. Ya aja kuwatir tugel balungane Bali kuwi jotos-jotos muga kuwi warisan utawa tinggalan saka guruku sing wis nyuwarga menjane Raka Mas Entus Susmono saka Tegal. Oh ya ya untuk warisan gamelan Bali ditanjake ya. Monggo Cok Loro Sesigar yuk dados.
Nek sak lagu Mas Gareng. Sendika Pak E. Kok iso disambung ning goro-goro. Inggih. Diganting wis nyawer 700.000 diaturke. Lagune imbang ana katresnanku. Siap. Digarap Seragenan campur sari. Ya, Pak Nandang gemolong Seragen tasih mirsani matur nuwun ya. Oba kelawan Mayang Anjarsari garap Seragenan terus Samboyonan ya. Ngomong ning Ponorogo. Heeh, ya. Besok pindah ning Kota Angin Nganjuk ya. 2 malam mono Nganjuk ya, malam Minggu karo malam Senin. Iya. Mau terus ning Randu Kauman, heeh. Ponorogo meneh. Ya, ayo. Ayo Nduk, Pak, Mayang, ayo diaturi jumeneng. Ya. Karepe campur sari ya. Heeh, ya diseragen gesik lagi Samboyonan yang kedua. Monggo Mas Guru kula aturaken. Ya, kaya apa? Dados. Masuk. Jati
Gampang Bu. Kaya ngopo kelekmu? Jadi Bang.